Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aku mungkin tidak sempurna, tapi aku janji aku tidak akan pernah mendua. Lah, ya. Tunggu tiket pesawat. Karena cinta itu nomor satu ya, Bram. Tunggu tiket pesawat lali segalanya. Cakep. Yuk. Bersama Dewi Arum berkarya. Twin Lighting juga ada Via Audio. Ayo Mas Menggo matur subhanallah. Bentino rasane ra karuan sih. Ayo tangan di atas gen konser Salon Seven. Paitenan mangan mangut lele rasane kok mojo tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Bareng saya cintaku kaya sampun lenesu nasu kabeh isa kanggo majuju. Emanen paras bagusmu tak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ayo cah dosa yang ngapuntane saesku, yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Terima kasih. Terus aku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Dewi Anu, Ayo gedolisan. ayo Lak ngono kuwi aja mendua lho. jangan ya. Sing penting ayem. Gak neko-neko. Terima kasih. Terima kasih. Ayo cak. Cintaku mbok yo sampun lenesu. Nasu kabeh iso masak butuh nganggo macucu. Emanen paras bagusmu tak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ayo. Dosa yang ngapuntane saesku, yen dereng saged nuruti apa karepmu. Ayo matur sebanun. Aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayane mbok piye carane. Ayo sareng ya. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Dewi Arum